Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Pada siang hari ini, nah ini saya berada di desa Bocek. Iya, Bocek ya gini ya. Dusun Manggisari, Kecamatan Karangploso, Kabupaten Malang. Halo ya. Oh, ini. Oh, ini anaknya ini. Umur piro? Hah? Umur piro? Telu bulan. Ya, 3 bulan. Kok gede? Lanang ngene iki. Oh, anak iki. Lah iki anake sapa? Lho, bapakne. Cek ya. Iki anak endi? Lanang. Anake sapa? Anak iki. Anake iki. Iya. Ya. Terus iki anak endi? Anak wong iki. Nah. Hei. Rono. Nah. Pakanono. Iya. Nah. Iki kane tuh cel iki. Memang nih abang ini. Le pakanono le. Yo ini habis kerja ini dikasih makan sama Cak Papin. Yo. Oh. Iki. Wah. Wah. Ini semangat ini. Nah ini. Oh. Oh. Apa ki? Wah, marmut. Hei, ini marmutnya siapa? Gendang ya. Coba saya pegang aja. Gendang. Weh, kesit. Yo, waduh. Kesit rek. Oh, mana? Oh, waduh. Kamu pelihara berapa, Leo? Ya wes, oke. Sip. Wah, oke. Ngoten ya. Nah. Ojol. Nah, ini anaknya Cak Riyadi atau Cak Papi punya marmut ini. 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 Marmutmu ono piro? Pira? 5. Hitungan sih. Hitungan. 5. 5. Sing pertama ndi? Marmut sing pertama sing ndile. Ndi induke ndi? Oh, iki. Oh, 3. Ini anaknya juga nggak mau kalah dengan ayahnya, ini juga peternak. Kalau itu sapi besar, ini sapi kecil. Ngawut jadi ya. Aku dilok ngawut. Iki teko ndi? Siapa? Tuku ndi? Kediri. Kapan? Wis tahun kan. Rego piro? Tahun nek 15. Saiki lek dituku wong rego piro? Awas sawe nyawa buka sawe kae. Mentang yen. Kae. Awe. 15 gak oleh. Awe. Oh ini ya bener kowe. Awe. Sih. Manak piro? Manak ping piro? Manak pindo iki ping 6 kok ping 3. Oh. Anake iki ndi? Sadeno iki. Oh, tidak anake iki tidak iku tak sadeno iki. Nah,
Iki oleh piro? Iki oleh piro? Iki biyen wis kuwi lawas mami 6. Oleh 6.000. Oleh 11 juta. 11 juta. Saiki piro? Ya iki tas 16. Saiki 16. Saiki dinyang 16 oleh. Ngalah. Kaleh. Jaluk piro? Jaluk piro? Karena aku. Awas. Tadi. Iki jaluk piro? Iki piro? Saiki lek didol rega piro? Wane telu pate ku kalah. 20 oleh. Oleh. Heeh. Ngene. Temen. Hei, Ya oleh. gak oleh. Iko. Wah, ini kok. Iki. Oleh piro? Podo jam kok podo. Oh. Tapi ku oleh babon, mana bisa nih oleh simbeng. Iki oleh simbeng. Iya. Manak ping piro? Telu. Ping 3. Saiki rega piro? Dah, tembe lo teleku payu. 23 payu. Oh. Sana ayo oleh. Oh. Sana ya. Lek sak anake piro? Iki ambek iku piro? Wanu 30-an. 30-an. Lah iki kurang sabulan anake umur petangulan baru 12 kok. Lanang minane. Loh, lanang ta iku? Iki lanang meneh. Lanang iki. Umur petangulan minane baru 12. Oh, ini jantan nih sahabatnya. Allah. Nah, ini mintanya kalau sama anaknya Iya. 30. 30. Lek iko piro? Babon. Murah babon. Nang urip. Ini ibu anak. Iya. Iki 30. Iku selawe. Kabeh ala Selawe. Hah? Oleh. Oleh. Lah, marmut piro? 5. 5.000. Rambut iki lho. Oke. Iki sing paling suwe sing ndi? Sing paling lawas sing ndi? Tengah. Iki. Oh. Nah, ini yang paling lama ini. Oh, 6. Iso digawe. Hah? Iso digawe kerja. Ini. Eman sambil warisan deh. Oh, sambil warisan. Dia bapak aja deh. Oh. Bapak. Heeh, ngene ka? Lek Yo kena emang miring ibu kubur. Ngene. Yo kubur. Oh, kedukur. Kubur. Iku meteng. Meteng apa iki iki? Wah, bisa iku taulan buat iki. Meteng kabeh. Dilungkas ini. Ya dilungkas. Ini namanya dia ya. Nah, ini ya. Sapinya. Nah, ini. Nah, ini. Ini Nah, ini marmutnya ini. Apa? Marmut. Heeh. Mengkuasit. Ah, ini ya. Oke. Fish. Oke.